Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang lari-lari sedaya kelas 3 SD model Ngemplak Sleman. Sakmenika pelajaran patemon 3 ayo nggatekke wacanen ing ngarep kelas kanthi gamblang. Diwaca ning ngarep kelas utawa ning ngarep ning omah. Ning ngarepe bapak ibu ora apa-apa. Ngelingake iki judule utawa ira-iraan iki judul ira-irane Raden Gatotkaca. Sadurunge tak waca, Pak Darji ngelingake ana 3 sedulur putrane Werkudara. Ana 3. Ibune ya 3, ora mung 2 kaya ning buku sing salah wingi. Siji Gatotkaca, Raden Gatotkaca ibune Arimbi. Antarja, Raden Antarja ibune Dewi Nagagini lan Raden Antasena ibune Dewi Urang Ayu. Diring-eling nggih tiga niku nggih. Sakniki khusus badhe bahas ngrembug Raden Gatotkaca tok nggih. Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca iku putrane Raden Werkudara. Ibune aran Dewi Arimbi. Turun buta. Raden Werkudara satriya ing Jodipati. Dene Raden Gatotkaca satriya ing Pringgondani. Sadulure Raden Gatotkaca ana 2. Raden Antarja lan Raden Antasena. Putrane Raden Werkudara 3. Telu-telune mau padha gagah kabeh lan digdaya kabeh. Nalika lagi wae lair, Raden Gatotkaca isih bayi diboyong menyang Suralaya. Suralaya itu semacam kayangan dewa, panggonane dewa iki kayangan Suralaya. Arep didu karo buta sing aran Detyakala Sekipu. Isih bayi ning didu karo Detyakala Sekipu. Detyakala Sekipu diutus ratune sing jenenge Prabu Pracona nglamar widodari. Nanging panglamare ditolak dening para Jawata, para dewa Jawata kuwi. Kayangan Suralaya diobrak-abrik dening Kala Sekipu. Para dewa kalah kabeh. Manut petunge para dewa sing bisa ngalahake Kala Sekipu ratune iku mung bayi kang aran Raden Gatotkaca. Bayi ning kira-kira iso ngalahke buta. Bareng bayi kang aran Raden Gatotkaca mau tekan Suralaya, banjur dicemplungke Kawah Candra Dimuka. Iku jenenge dijedi. Dijedi nganggo DH. Kawah mau genine ngalat-alat, panase ora mekakat pol-polan. Raden Gatotkaca dijedi ora mati nanging malah dadi bocah sing dewasa, gagah, prakosa lan digdaya banget. Bareng wis mangkono kuwi banjur didhawuhi maju perang. Wusanane iku akhire Kala Sekipu lan ratune padha kalah lan dipateni dening Raden Gatotkaca. Nah, ayo nyoba sakwise mbok waca bola-bali yen wis paham wangsulana pitakon nomor B iki kanthi basa kang trep. Umpamane 1, Raden Gatotkaca iku putrane sapa? Yen ana pitakon ngoko ngene iki, jawabe cukup ngoko wae. Nek ana pitakon sing nyuwun nganggo krama, ya jawabe krama. Wangsulane Raden Gatotkaca putrane titik-titik ngono iki langsung tambahi dhewe. Nah, ngaten nggih. Kuwi nganti nomor 7 terus nganti 10. Kaca 49 ya digarap kabeh. Terus kaca 50 mung tekan mandeg tekan nomor 3 wae. Dadi oleh nggarap kaca 48, 49 lan 50 nomor 3 tok. Ngaten nggih? Digatekke sing permati, sing ngisor dhewe ora usah digarap, sing nomor kaca 50 ora usah sing ngisor. Ning ming tekan
nomor 3 mawon. Diwangsuli bar diwaca bola-bali terus njawab pitakonan nganti kaca 50 nomor 3. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditumpuk kapan? Seminggu. Nah, tugas menika ditumpuk seminggu saking wekdal menika. Sak menika dinten Kemis nganti Kemis malih. Matur nuwun.